Herek iki yo tak reviewno oma modern selangkah teko Surabaya. Oma iki kesenenganmu kabeh rek yo. Cuwidek pol teko Surabaya karek mlaku tok lho. Ana 2 unit ready regane murah. Ukurane 5x10 regane 255. Penasaran jerone padha? Ayo cak langsung cak. Nah, go rek delon mewah rek yo. Kene wis oleh pager loster ngene iki ana granite kanan kiri terus kene ana loster rek yo. Nah, terus lek masalah karpot ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu, tenang ae yo. Terus tekele wis apik ngene iki rek yo. Wis, fase tampak depannya wis kayak ngene, full granit sampai mendukur. Nah, nang kono iku wis ana plafon PVC yo. Nang kono iku wis tak kekran be sampean menawa pengen nyuci-nyuci sepeda sampean. Lah, istimewane maneh iki ana ruang tamu outdoor rek yo. Dadi cara ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digo mlebu menjero, wis deken kene ae yo. Ambek rasan-rasan nang kene ae yo, wis ngono ae ben kekayaanmu iku gak diintip tanggane yo. Terus iso ngintip sapa tamune teko lostere. Lah, iki kusene nggae kayu rek yo. Wis. Ruang tamu, ruang keluarga gede, tenang ae kenek gawe rapat wong sak RT sik muat lah. Plafone wis PVC, ono lampu hiase gandul-gandul ono telu, sampean pengen tendangan keranjang kuning yo. Nah, kamare iki ono loro. Kamare ono loro rek yo. Iki kamar pertama iki lho, lumayan gede rek yo, kene gambekan sahdu nek bengi karo bojone sampean. Ngono iku yo. Wis plafone full PVC. Lah, kene iki kamar kedua Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama gede, wis ono cendeloe yo. Wis anti pengap tenang ae. Lah, terus saiki langsung ndek kene rek yo. Lah, iki kamar mandi nih, subhanallah. Kamar mandi nih gede rek yo, kene gasus wong 50. Wis free teraso, shower, wis tak granit, ada sabun ready. Krane ready rek yo, karek kono drumet tok sampean ya. Wis, terus nang kene iki ana kran, kene iki ana colokan kene dimanfaatno gawe wudu ta apa wis aturan dhewe rek yo. Kene ndek kene iki mesin cuci ta apa ngono. Nah, nang kene iki wis tak pembuangan soalnya rek yo. Nah, terus nang kene iki dapure. Dapure wis eling tayo ngene iki lurus, kene nggone wastafele, kene nggone kompore rek yo. Lho wis lampune downlight full PVC. Lah terus nang kene iki ana area laundry room rek yo, cuma sik durung iku ya. Kono-kono kena dipasangi fiber. Wis langsung digas. Oma iki mumpung gado-ado teko Surabaya, unit ready ana loro sewa cepat di hadapan. Regane ya termurah rek yo. Ukurane 5x10 regane 255 yo. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi pendino antarno langsung japri via WA. Untuk